Mbak nuwun, sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Ika Salsabila. Mbak Ika Salsabila kalian Mbak Uut Suhesti. Ojo ngono sampean ki lho Mas. Senengane kok ya diwalik-walik to ya. Lah wong ya apik wae, gathuk wae kok ya. Gathuk wae. Ya ora apa-apa jane ya. Nama baru. Sami sehat Mbak. Alhamdulillah pinanggih sehat, Dik Masda. Sehat tur waras. Sehat tur waras. Nggih. Padha wae ta ya? Heh? Sehat waras. Nek sehat kan yo. Nek sehat ki sing sehat ming awake tok. Olah terus nek waras? Nek waras. Nek waras ki jiwane. Nah, dadi arep sehat awake nek jiwane ora waras sami mawon. Oh, berarti kudu sehat lan waras. Sehat lan waras. Mula ana tetembungan sehat wal afiat kuwi sehat jiwa dan raga. Nggih. Alhamdulillah niki sehat waras. Alhamdulillah saged pinanggih wonten mriki. Nggih. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu nggih. Nggih Mbak Uut. Katur sedaya kemawon ingkang rawuh wonten mriki, kanca-kanca Ansor Laras ugi mbak-mbak pesinden sedaya. Nggih. IKG. IKG. Ya, ingkang bahkan sedaya keluarga besar Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Nyuwun tepuk tanganipun. Luar biasa. suwun. Iki Nggih. penontonnya tumplek-blek Mbak Uut. Injih, iki perkenalan dhisik ya Mbak Ika. Nggih. Pepatah mengatakan tak kenal maka Tak tak kenal sayang. maka tak sayang. Tak kenal maka tidak nanggap ya. Bener. Nggih, dalam Uut Salsabila saking Semen Gunung Kidul Bapak Ibu. Nggih. Kula Ika Suhesti ugi saking Gunung Kidul. Nggih. Ketok iki sik rawuh ning kene ya Gunung Kidul kabeh ya, Mbak Uut. Oke, cobi Nggih. ingkang saking Gunung Kidul pundi swantenipun? Luar biasa. Luar biasa. Ketok ini kurang semangat, kurang semangat ya. Cobi ingkang wonten sisih tengen ingkang saking Gunung Kidul pundi swantenipun? Lah. Jos. ngoten. Yang di Semangat. sebelah kiri dari Gunung Kidul mana suaranya? Dan ternyata tidak hanya dari Gunung Kidul ya, Iya. Mas Dalang. Nggih. Ini semuanya dari Kabupaten Tangerang juga hadir, bahkan Banyak dari luar sekali. daerah. Nggih. Alhamdulillah ngetokke anggenipun menika guyub rukun. Guyub rukun. Semangat gotong royong, semangat guyub rukun yang selalu digaungkan oleh keluarga besar Ikatan Keluarga Gunung Gunung Kidul. Kidul. Terus Mbak Luar Uut. biasa. Semoga selalu kompak ya. Amin. IKG. IKG Khususnya kompak. di Tangerang Kabupaten. Nggih, kompak dan selalu membawa semangat gotong royong, guyub rukun untuk meraih masa depan yang lebih baik. Amin. Nganake kegiatan ngeten iki sing keangkat ora mung IKG. Niat Nggih. dan tujuan itu mengangkat nama besar Gunung Kidul. Leres sanget. Tegese warga perantauan IKG yang mapan ning Kutha Goro kuwi ora lali karo kahanan desa bumi Wutah Gedhe ning Gunung Kidul kono. Bener, Dek. Wong yo nggelar acara ora gur ning kutha. Bener. Neng desa nggak hanya seni budaya yang diangkat tapi juga di bidang olahraga tidak kalah Nggih. juga. Heeh, matur nuwun. Matur nuwun, Oke, luar derek biasa. bingah ya Mbak Uut ya. Alhamdulillah, awake dhewe wong loro yo melu diboyong rene ya Mbak Ika. Alhamdulillah Sembah ketok nuwun tekan sanget. kene. Pripun Kak? alah. Iki urung-urung kok wis Sik, ngono lho. niki sik Kok pundi, ya? sik diparingi sik pundi. Loro-lorone. Dan sewu nggih, nggih. Nuwun sewu. Pak Ketum juga hadir semuanya juga, Pak Nggih. Edi Sukirman matur nuwun awit berkahipun. Nggih. Sebentar. Mas Yusuf, Monggo. niki enten sik badhe Loh, maringi niku ditampi, pripun? Oh, rezeki ojo ditolak, Mbak. Ayo Kuwi Mbak kok Ika. geret Ayo, kanca-kancane Mbak Ika. luwih oke. Nah, ngene iki nak ya Iya. Oh, pipit nggih. kawit. Tenang Matur ae. nuwun, niki kula sukane Mbak Ika nggih. Laris Sembah Suyanto, nuwun. Bapak Sembah sembah nuwun. Ini dari Gunung Kidul, PWKS Jabo Gedablek. Jabo Detabek. Nggih. Karang Mojo nggih, Pak. Karangmojo Gunung Kidul. Nggih. Matur nuwun. Karangmojo, tanggane Pak Pardi. Iya. Oh iya. Koncone Pak Pardi. Pak Pardi. Sakniki gaweane turu, Pak, niku nek wayangane. Mirang-mirangke. Iya. Nah, iki juga ada WhatsApp Nggih. WhatsApp boleh dibaca dulu. Monggo. dari Mas Yusuf. ini BPH, ini poro-poro sing mengarsai IKG wonten menjenahipun Pak Saimo. Ya. Minangka pengurus uga ketua umum, ya pengurus acara dalu niki. Ya. Lajeng Pak Suyanto ketua 1, Pak Aris Suprobo ketua 2, Pak Rahmat Sutopo ketua 3, Pak Bambang
Krisnadi ketua 4, Ibu Siti Harjariyah, ketua 5, Pak Haji Suyadi ketua 6, Pak Sulardi minangka sekretaris jenderal. Iya, kula iki disebutke matur nuwun ben kenal karo para bapak-bapak. Mas Riyadi urung disebut lho Mas Riyadi. Sesembrono ketua panitia pada malam hari ini Mas Dimas Riyadi utawi Mas Kentit. Mas Kentit. Nggih. Semono gedene kok ya Kentit. Matur nuwun Mas Riyadi wajan. Ugi Bapak Sudarminto, Pak Sukardio, Pak Sukardio. Nggih, Pak Sukardio. Menika lan ugi sedaya ingkang lenggah wonten ngajeng ingkang boten saged kasebat setunggal-setunggal ya Mbak Ut ya. Nggih, Ngaturaken saged sugeng kathah. dalu sedayanipun. Alhamdulillah. Pak Sukardio utamane kula ngaturaken panuwun nggih Pak Sukardio pun ngengel-ngelke kula ngangkat drembok gedene sakmono. Oh, ngersake di betake sing bodhe niku. Iki mau perdana ya Mas ya. Wis jan wis. Untung ya aku mau wis ngombe biomoringa dadi. Rasa. Jek enom kok wis jamu lho kowe iki. Sampean. Herbal, Mbak. Oh. Herbal itu bagus untuk kesehatan. Kapulaga dipangan entah enak banget kuwi. Iya. Ya ora ngawur. Nawala akeh banget. Ya. Monggo. Dari aktivis Ikatan Keluarga Kedungpoh yang berdomisili di Tanjung, apa iki? Tangerang, nyuwun lagune Pepeling. Oh ya. Ingkang nyekar penjahipun Mbak Ika Suhesti. Oh ya, kok diaturke. Sugeng dalu Pak Usup nyuwun lelagon milangkori utawi rujak jerok kanthi atur mugi-mugi warga IKG guyub rukun manggih rahayu saking Pak Wibisana Surasumpena matur sembah nuwun. Heeh. Sugeng dalu Mas Dal nyuwun lagune Triwul Gunung Kidul saking Lesehan Pojok Mbak Puji alamat di teras toko bangunan Langga Jaya Parengan Gojo Kedungpoh Nglipar Gunung Kidul. Di teras toko Wargrosnu Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen. Buka mulai jam 5 sore sampai jam 11 malam. Menerima pesanan kontak person 0812-2990-2385. Menika usahanipun Pak Tukiran Kedungpoh. Monggo warga Tangerang sing ajeng pesen teng Gunung Kidul. Niki kontake niki wau. Aduh. Buka apa-apa. cabang di sini gitu dong. Iya. Ya sesuk ora ya buka cabang nang Nggih, kene. mugi-mugi Iya. lancar Lancar sedaya sedayane. ingkang kagungan usaha. Amin. UMKM semuanya nggih. Ya, Nggih. diaturke. Menika Pepeling. napa riyen Pepeling Pepeling nggih. Mbak Ika Ya. kadek panjenengan sing disuwun. Ya. Mati. Bawani. Berdua ya sama Mbak Uut Iya sekalian dong, go sama Mbak pembukaan. Uut. Ayo Mbak Uut. Oke. Bawa Mbak. Rukun Islam. Wah, dipencet riyen, Mbak. Piye? Nah, oh Ah, nganggur arep dinggo kok mati iki lho. Sik. Iki ketoke diboikot aku. nganggo mic kowe, Mbak. Coba nyilih kowe. Mbak Ika dulu, Mbak Ika. Enggak. Mas baterainya habis. Oh ya. Kang limo puniki Atin katindakno mring para sesama aja padha. Monggo Mbak Ut. sampun aman dereng. Nomor 3. Ya, nanti aku kasih bagian tangewu. Dipenakke yang ini. Ojo jos padha ditinggalke. Piyai putri ya mandiri, iso ngrasake, iso ngiguhke iki Mbak Uut ngono kuwi. Oh, kok kamu tahu? ngrasake Loh, lah kuwi ngiguhke mau- napa? Nek swara mike Oh, siji Kang angka
Pripun? Ada bingkisan dari Ibu Yanti dari Perumahan Nirwana 2 kagem Oke. Piyoga Karawitan. Wah. Satu pres rokok. Terima Hormat saya, kasih Ibu. Pak Lasimen Lolen nyuwun lagune Podang Kuning. Ah. Nggih, kanca-kanca dapat rokok lho ini. Enggak saiki. Neng kowe ora uman kowe. Sindene entuk ora iki? Sindene rokoke ora kok ngene. Ah. Nah ya rokok iki padha Rokok padha wae. Oh, sindene ora kok ngene. Beda. Oh. Sing bakone ning jaba. Bu sinten sing maringi? Ibu Yanti. Bu Ibu Yanti. Yanti. Matur nuwun Bu Yanti. Iki sendene nyon mentahe mawon. Terus Pak Sukardio ya wis request. Wow. Nggih, Napa Pak Kartio? Jineman uler kambang. Ha iki. Oh, nggih. Iki ijo lele nyolahke buta kowe mau matur nuwun Mas Sukardio. Niki mengke tak balekke Pak Sukardio pun kula tampi, gek niki kula nggih DP sok ulang tahun nikahke kula sing mayang tak dene niki. Lah kok sing ditanggap jenengan malah sing DP jenengane priye? Lah nek ora ngono ndak keliyo. jemput bola. Bener ya. Oh. Wis pokoke di DP kok ndak nanggap liyane. Strategi. Ketoke awake dhewe ya kudu ngono Mbak Ika. Apa ya ngono? Terus DP sapa arep ae? Kuyai Segara. Nggih. Monggo dilajengaken. Tekan endi iki mau? Ramadan. Ramadan nindak keposo Papat. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Gongge. Ya. Rukun Islam sampurna. Monggo Mas Mojo. Yo yo yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Wes wancine tansah dielingke. Wes wancine padha nindakake. Atur wis memandang wayahe sembahyang. Netepi wajib dawuhe pangeran. Sholat dadi cagake agama. 5 wektu kudu tansah dijaga.
lelagon Sah. pepeling. Pepeling diaturke. Oh iya. Matur nuwun uga bapak-bapak ingkang sampun peparing ya Mbak ya. Nggih, sembah nuwun nggih sembah Pak nuwun. sedaya. Amin ingkang sampun paring rejeki. Pokoke numpak tronton ngulon parane cakep ngono Mbak. Cakep. Numpak tronton ngulon parane. Cakep. Mugi-mugi sedaya penonton lancar rezekine. Amin. Amin. Nah, matur nuwun. Nggih. Nggih, sampun Iki menika wau. Ora kena keri, Mbak. Apa nggih? Pak Ketua Umum karo Pak Suyanto Nggih. Nah, leres nggih. diaturi tindak panggung, biasanya nembang lagu kebanggaan. Ya, lagu Oke. wajib Kedah IKG. menika, nggih. Triwul Gunung Kidul. Asik, Monggo. nggih. Konjuk Pak Edi Sukirman, Pak Saimo kalian Pak Suyanto monggo. Semoga Semoga Bapak katuran tindak majeng. Gak ke dalan toh, gak ke dalan. Delangdung. Matur nuwun. Sugeng dalu Nggih. Bapak. Sugeng dalu, Pak. Mbak Cangi. Nggih. Malam hari ini adalah malam kemenangan besar buat keluarga besar Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Nggih. Mbak Cangi, bahwa bulan yang lalu Ketua Umum sudah kami serahkan kepada adik saya Dimas Saimo SEMM. Nggih. Saya sekarang menjadi Ketua Dewan Pengawas IKG. Nggih. Jadi saling gayung bersambut, luar biasa. Hari ini adalah tokoh utama di balik ini adalah adik saya ini, Pak Mas Suyanto. Yanto. Nggih. Beliau ini Piyayi dari Rongkop dan di IKG sebagai Ketua 1 IKG yang mandikani semuanya acara ini Mbak Cange. Nggih. Jadi senang sekali saya, sampai biasanya saya kalau jauh-jauh tidak hadir, tapi ini tadi hadir bersama Pak Ketua Umum. Karena Pak Ketua Dewan Pengawas harus hadir, siap laksanakan perintah, saya bilang gitu. Matur nuwun. Nah terus malam hari ini tentu siapa yang menyanyi nih? Bapak. Oke, Pak Ketua Umum menyanyi. Monggo, Pak. Jadi saya sebagai lagu kebangsaan IKG, Nggih. kita bertiga mau nyanyi lagu Tiwul Gunung Kidul. Oke. Matur nuwun. Monggo, Pak Saimo Mbak nembang. Ut masih. Siapa Edi? Nggih. Wah, Mbak Uut ki jan yo kok yo le tanggap sasmita benake keris kagungan. Loh, kula niku nek mboten diperintah nggih mboten wantun, ya Allah. Pinter le mbleseke, Mbak. Wasis Anggere cerdas. yakin ngono ya. Ngapunten lho Pak Saimo nggih. Lagunipun Tiwul Gunung Kidul sesarengan Pak Tiwul Edi, Gunung Pak Kidul. Suyanto ugi Pak Saimo. Iya. Monggo. Monggo, ayo Cok. Tiwul Gunung Kidul, ayo Mas Juang. Tak pikir kowe wis lali Mas, karo aku cah Gunung Kidul. Eling-eling panggonane dhuwur, tlatah ngayoja
sawetan bantul sing kondang dek kablekan iwol watu lintang apa watu kapur babakan seni aja maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur sing kondang dekap lelan kiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni aja maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan. Wah, waduh, matur sembah nuwun Mak Yanto. Pokoknya terima kasih Terima Pak kasih. Yanto, Pak Edi, Pak Saimo, Bapak semuanya, berkat perjuangan penjenengan semuanya, Gunung Kidul semakin maju, IKG semakin. Alhamdulillah. Aduh, Pak terima kasih Pak. Amin matur sembah nuwun. Ya Ayo, Allah. dadak maringi ngoten lho, Pak. Alah. Kowe iki sok Tadi piye? Dadi seneng ngoten lho. Tadi penak lho. Jadi matur sembah nuwun. Nggih. Mugi dados berkah. Ya. Amin. Sembah nuwun Pak Edi Sukirman. Iya, matur sembah nuwun. Dit saweran wis ditampa jan. Piyai-piyai luar biasa ngene iki lho Mbak Uut jan. Iya. Lah nggih. Tresna karo budaya, tresna karo wilayah. Heeh. Leres ngurip-urip ugi nguri-uri. Uri-uri. Lah nggih. Ah, ya.
Tembangan Pokoke maneh. awake dhewe melu ngalap berkah ya Dik Yusuf. Nggih, alhamdulillah berkah lahir batin menika, Mbak. Nggih, bertepatan dengan mapak tanggal 1 Satu Suro Suro. utawi 1 Muharram. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat walafiat. Nggih. Berkahipun Gusti menika tansah tumantuk dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Amin. Ya sinden digunakake. Nggih, Monggo. Wah, komplit banget iki. Iki ana sing ora melu ta iki? Enten sing mboten. Padahal melu. sindene Yusuf Ansor ki total ana pira? total 7. 7. Itu. Lah, Lah piye? kok enek sing ra melu? Lah, Maksudnya Lah nek semuanya? rak tetep genep 7. Oh, ngono. Perkara nek kan tetep genep 7. Oh iya. Wis perkara enek sing arep melu karo ora kuwi urusane, nek ora butuh duit ora usah melu. Pokoknya seneng kene Sing butuh penting duit kabeh genep. iki ya. Termasuk aku iki ya. Iki berarti nek adewe arep melu kono ditampa ya, Mbak. Kita lah tetep itu iki kira-kira Tetep nek wong loro butuh iki pitu ya? melu anggota iya. ngono diterima tidak? Ayo nek kuwi engko iso dirembuk nang mburi kowe. Apa di JP sik? Ayo di DPC. Monggo, monggo. Monggo badhe. monggo. Oke. Heeh, sing cerak jalan Jenengan. sik, Mbak. Ya, Mbak Agnes. Ya, Dek Agnes. disepoti. Monggo monggo Mbak Agnes. Mbak Sugeng dalu Dek Agnes. Sugeng dalu, Mbak. Ya Allah, menik-menik ya, Dek. Sampean kok pinter golek sinden to? Sinten? Sampean, sindene lho cantik-cantik. Mataku jeli kok. Pokoknya anggere nek sinden melek sithik lo langsung direkrut. Mata wong waras e. Dek Agnes asli dari mana? Tadi sudah perkenalan toh, Mpun? Sudah, Oh, tadi Dari sudah. dari mana? Dari Saking Kabupaten Semarang. Oh, Semarang. Jauh sekali ya. kawan dalang Mbak kuwi. Oh. Ya. Kawan dalang wayang campur sari jane. Iya. Monggo badhe. Ya biarin. apa? Ngaku-ngaku biarin orang sinden-sinden gua. Apaan lu? Wah, Anjir lah. kamu tuh ya langsung nggak bisa bahasa Jawa ya, langsung gua lu. Ayo. Baru berapa jam di Jakarta udah kayak Ono gitu. tetembungan di mana Bumi dipijak, di langit situ dijunjung. langit Iya. dijunjung. Jadi Masa? bahasanya menyesuaikan ya. Ya, gua pakai. Lu itu apa artinya? Lu. Lu itu Anda, kowe. Lu Lu Aku. Lu ki kowe. lah ya lu aku. Nek aku gue. Lah ya Heeh. gue lu. Iya, lu ora, lu gue, ngono lho. Lu gue. Elu gue. Lah ya, ndutengmu elu ndi? Iki drijimu wis iki. Ya. Lho sampean mah nduteng apa? Lho umpamane. Iya, lu ki sapa? Lu ki artine kowe. Arti ya ora kok konotasi nek Lah ya, iki lu. lu iki drijimu wis drijimu. Drijimu lu gue. Ah, ngono. Lu gue. Heeh. Iya. Lho balik lu gue ngono. Lu gue. Ah, ngono. Iya. Buntu. Malah dadi melu bingung to kono. Aku ki sekolah 12 tahun kok. Ngopo terusan hubungannya apa ora? Nembang Mbak Agnes. Mbak Agnes mau nyanyi lagu apa, Mbak Agnes? Tembangan mereka podang kuning Mbak diaturke. Oke. Salam kanggo Pak Tarno Tania Jaya ya piyae kene, Pak Deku ya rawuh, Pak Diratno. Sing wis do transfer uga ngaturke matur nuwun. Ya bawani. Jumang kahang gru sesumbar. Komplit sak bawanipun nggih Nggih, niki. sak bawani. Nggih. Penggendere bagus sih tenan Dian. Lah piye to? Biasane mboten ngeten. Biasane ora, mambeng iki sambat. Duh iki piye boyokku lara ge uyahku ngumpluk. Wis sambat ngono. Waduh. Wis ora apa-apa wis pokoke sing semangat wis nyambut kewajiban kudu ditindakake ya. Makane bisa sehat walafiat tenan kamu. Jos Mas Andri, coba Mas Indra. Mas Indra. Iya. Jujur niki kula radi ndredeg, Mas. Ndredeg. Nggih. Oh, teke weruh dalange.
Nggih kali niku juga, Mbak. Mau Ini loh, gara-gara kamu, jangan gitu. Dek wis bloko senenge karo sing luwih enom. Mongko wong semene sing paling enom ki aku. Aku ya ngimbangi. Aku ki wonge gampang seneng kok. Wis Ji, sainganmu aku kowe. Najan wujud mung peksi. Nadyan wujud temung peksi. Piyaine cilik ning suarane antep lho. Iya. Wis cantik, suarane apik. Pinter golek duit. Purun mboten, Mas? Ah, wegah aku nek wong wedok Apa? pinter golek duit aku wegah. Lah ngapa? Loh, Lah kok aku nyimpen ning ndi wae konangan piye? Maksudnya ki iso golek duit dhewe ngono lho. Kerja ngono to. Kerja ngono lho. Ah, ngono le omong aja mung pinter golek duit tok. Atene duitku sial kabeh. Ya wis kewajibane nek bojo kuwi goleke garwane sing wedok ngono lho. Ya kewajiban nafkah kuwi wong lanang. Iya, betul. Pokoke aku wegah nek bojoku kok pinter golek duit wegah. Iya. Kok wegah piye to ya? Duite sial kabeh. Ah kok sial. Ah wis didelekke ketemu ki ra ya sial. Nek aku Dadi- pinter ngelakokke duit, gelem ora? Heh? Aku pinter ngelakokke duit. Nglakokke duit. Wis aja. Lho kok aja. Jare nek golek duit mongko ndeleh ning endi-endi konangan. Kuwi Lah, ketemune aku nggo pinter foto. ngelakokke duit. Nglakokke duit kepiye? Tegese piye? Duit Heeh. terus tak lakokke nggon gegermu ngene. Oh ya ngono ora apa-apa. Kerokan to. Ora apa-apa. Ngono apik. Oh, apik, gelem. Gelem ora apa-apa. Lho Dek. Ning gampang. mosok ya Gur golek sing iso ngeroki lho. mosok gur kerokan trok. Lah kalih Lah napa? piye? Karepe. Ayo piye to ngopo to ngopo? Digunyeri sirahe apa kepiye ngono? Du apa? Ya jenengan ki yo marah-marahi kok ngarep kerokan kok dadak sing-sing ngono tekan ngendi-endi. Lah ora kok tekan ngendi-endi Cen. Kuwi iki karepe iki kerokan ngono. Lah ya kerokan. Mampir sik. Ah, wis. Ayo Dek Agnes. Ora apa-apa. Ayo, Dik. Rasah dipikir sing kerokan mang. Kowe rak rong tekan to, Dik. Ra Aku kok mudeng to sing diomong. aku kok rada masuk angin ya aku. Alah. Ayo Mbak. Alus manis nyangsam make Lah arep kerokan ya aku. wis wingken kong Goleki. golek isi podang jenar Ibu bunga Mas Yusuf, dalam ini ada susulan lagi. susulan gempa. Susulan surat. Oh ya. Surat kepada layang. Nggih. Dari Raja Minyak, Bapak Darminto Darmawan yang punya pom bensin 19 ya Pak? 19. Wah, yang punya pom bensin. Iya betul. Songolas raya ini ya. cacahe pom bensinnya songolas belok luar biasa. Asli Ponjong, asli Ponjong. Oh asli Piai Ponjong. Nggih. Nah, Menika ngersake gladek glinding. Gladek glinding. ya. Iki tak buka ya. Bukaan Mbak, wis pengen Mbak, duitku wis akeh kok iki. Heh?
duitku wis akeh. Lek kuwi tinggo sampean tok kuwi. Iki sik tak ora percaya tak bukake lho iki. Iki koper cilik iki. Sine det tok. Wis. Nah. Waduh lah kok mlebu kono kabeh. Iki kok ya wis entek digarongi yoga-yoga iki. Tira. Ki tak hitung lho iki ya. Aku mulih iki gur nggawa crik selawe gelo. Nggo kerokan kuwi mau. 1 juta menika dari Raja Minyak. Matur sembah Pak nuwun. Darminto Darmawan. Terima Berkah. kasih Pak. Pak Darminto. Matur sembah nuwun. Mugi lancar usahanya ya Mas ya. Amin. Nggih. Matur nuwun. Hadir ya. Di depan ya. Bapak yang mana Pak Darminto yang mana? Oh. Pak Darminto, CEO Oh. kuwi. Ingkang ngagem Surjan. Oh, yang pakai sorjan ijo. Nggih, sugeng dalu Bapak. Terima kasih Pak. Matur sembah nuwun, nggih. Ya gak dintekke. Yuk. Ibu bunga hengah tiku nyanding bisa dadi tombo Ya, tembangke Mbak Ika di Gonggo Mini. Ya. Mbak Agnes lho iki. Mbak Ika sing nembang kan Oh. Mbak Agnes. Oh, Dadi ngono. kabeh piyai Oh, 3 iya. ki nembang kabeh. Gitu aja kok repot ya. Tak kira kleru. Tak kira kleru sebut. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang miterang konaku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman yen nganti yo Leyak tak sawang minco ane ngepang kekencaran tak ringgit saka aduhan sadami wacahe dheweke ngalet pencoan Tak suwon bojete podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manisi ibu bunga yen kelakon nyanding sliranku ora bakal atiku kaki wang liyan yen si podang kandutut hati kepranan ngeramando hatiku sana saya dotra tak seranani sempikat kulute bendo. Hey!
ya karo ngenteni tet jam 12. Mohon perhatian sejenak Pak Dalang. Nggih. Bapak Ibu, sanggening para tamu ingkang tansah kula hormati. Sekedap malih kita badhe ngawontenaken donga malam setunggal suro. Rerangkening donga samangke sasampunipun sedaya listrik dipun dimatikan, nanti Bapak Saimo kepareng tindak wonten ngajeng nampi duwung, sasampunipun diwung dipun tampi, samangke duwungipun dipun cabut nggih Pak Saimo. Sasampunipun paripurna dipun paringaken dumateng Bapak Ki Rangga Warsita. Lajeng pandonga dipun awiti. Supados ingkang wingking saged mirsani, saged hikmat anggenipun donga kasuwun ingkang ngajeng lenggah kemawon. Monggo ingkang lajeng amargi mangke ingkang donga menika sedaya lenggah. Monggo lenggah rumiyin. Mas Kentit kasuwun majeng mangke Mas Kentit ingkang badhe ngaturaken duwung dumateng Bapak Saimo. Monggo Bapak Ibu ingkang boten nyepeng oncor kepareng lenggah rumiyin. Monggo sedaya kasuwun lenggah kita badhe miwiti sinambi nenggo tabuh 12. Bapak Ibu saderengipun samangke donga dipun wontenaken, kasuwun ingkang nembe dahar dipun sigeg rumiyin nggih kita manekung sesarengan. Ana kidung rumaksa ing wengi teka ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh jim setan tatan puron panaluhan tanono wani miwah panggawe Allah gunaning wong luput geni atemaing tirta maling adoh tanono ngam ing ami guna tutuk pansirna
Monggo Bapak Saimo kepareng jumeneng sedaya lampu kasuwun dipun jai. Lampu yang nyala hanya di belencong. Wijaya kang pinaringan kawruh manunggale kawula Gusti. Ingsun anyurupi panjenengan nggih ingsun anyurupi ingkang awegu panjenengan sabdo palon naya genggo. Para kadang sedaya ikatan keluarga Gunung Kidul Janeng sira meji Janeng sira meji panjenengan ingsun kagungan karsa raga nira arsa nyuwun pangestu dumateng Rama. Nyuwun pangestu dumateng Sang Hyang Dewa Bathara Basuki kang medhar ananing Pancagaib. Nyuwun pangestu dumateng Aji Saka. Nyuwun pangestu dumateng Sri Aji Jayabaya. Nyuwun pangestu dumateng Jenar Pangeran Jati. Para kadang keluarga ageng Gunung Kidul nyuwun wonten ing ngarsaning Gusti kang Maha Suci kang murba wasisa ananing welas lan asih. Kawula keluarga ageng Gunung Kidul ngaturaken
Caos sing ngrasa gondo arum inggih wujuding uga rerapening sesuguhan. Ikatan keluarga ageng Gunung Kidul tansah angweruhi lan ngelingi wontening wulan sura ing dalu punika. Duh Gusti Kang Maha Suci, kawula nyuwun welas asih dumateng Gusti Kang Maha Suci. Ugi kawula ngaturaken tuhu bekti sembah bekti dumateng Ibu Bumi, Bumi Suci, Ibu Pertiwi ya ibune raga kang sejati. Ikatan keluarga ageng Gunung Kidul tansah ngweruhi lan ngelingi sadulur papat lima pancering raga kang lair bareng sedina kang tansah nunggal sajiwa marang sejatining para ikatan keluarga Gunung Kidul. Kakang kawah inggih kang bedah dalan sarwa mijil. Darah suci kadang sejati nggih dedya garba ludira kang tansah njaga panguripaning ya lungguhing keluarga ageng Gunung Kidul. Anguri lan ngelingi lungguhing puser inggih dedya pulisya kang tansah njaga raganing keluarga ageng Gunung Kidul. Anguri lan ngelingi lungguhing adi hari-hari inggih ayuning rat kang ngretekno sadurunge winarah. Duh Gusti Kang Maha Suci, Gusti Kang Murba wasesa ananing welas asih. Wontening wulan sura ing dalu punika kawula nyuwun Gusti, mugi ikatan keluarga Gunung Kidul wontening sak Jabodetabek tansah mujudaken guyub rukun, ngluhuraken ananing tinggalaning leluhur kawula sedaya. Kawula tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Suci nggih nyuwun welas asih dumateng Ibu Bumi, Bumi Suci, Ibu Pertiwi, ibune raga kang sejati. Mugi ikatan keluarga Gunung Kidul tansah ngrembaka ngantos sak lami-laminipun. Duh Gusti Kang Maha Suci, kawula nyuwun mugi acara ing dalu punika anggen kita tansah ngruwi lan ngelingi wontening wulan sura. Mugi tansah pinaringan gangsar lancar ngantos paripurna sak lami-laminipun tansah pinaringan rahayu slamet kanthi basuki. Duh Gusti Kang Maha Suci, kawula nyuwun sak tindak lampahing sak sapa paraning ikatan keluarga Gunung Kidul anggenipun mujudaken guyub rukun tansah pinaringan kanthi basuki. Gusti Kang Maha Suci, kula nyuwun pangapura. Maha Suci, sirolah, datolah, sifatolah, kula sejatining satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindaking satriya sejati. Mugi ikatan keluarga Gunung Kidul kinabulan sadaya sedya. Sapa sedya ala ucap ngrasani ala marang keluarga ageng Gunung Kidul kebat singkirna saka dayaning Gusti ing Maha Suci. Rahayu, rahayu, rahayu.
sampun paripurna anggen kita ngawontenaken pandonga malam setunggal suruh. Monggo listrik saged dipun gesangaken. Bar donga ora. Alhamdulillah nduk wis paripurna anggone. Munjake donga ana ngarsane Gusti. Ya, kabeh iki panyuwune ya ana ngarsane Gusti, ora nyang sak liyane Gusti. Iya, Mak. Ya, diteruske le tetembangan. Ayo, iki Mbak eneng panjenengane Mbak Yansen. Mbak Yansen, Mbak Yanti ben manunggil karo Mbak Ika karo Mbak Ut. Oh iya. Mbak Ut Salsabila. Ya apa Ut Seli kowe iki. Sepote apa, Mak? Pelok barang, Mas. Pelok barang sepote. Aja ngece karo wong ora duwe raja brana yen mati ora digawa. Bebasan urip wong mamer ngombe. Ono kowe jare pine sepo kae aja ngece karo wong ora duwe omah akeh yen mati ora digawa bebasan urip mung mampir ngombe ono kowe jarene simbahku dhewe nek rujak sepur kuwi Sidora ki. Wis. Ya. Lali tembange kok ora. Tembang lawas banget kuwi ora. Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Ah ya ngono kuwi sing jangkep. Ya. Wis tak jangkepi nek saiki. Ketemu karo Mbak Uut nggih, karo sugeng dalu Mbak Uut. Mbak Ika. Mbak Ika. Mbak Yanti. Mbak Ika iki piyai kondang lho. Lah nggih. Neng dindit mesti nggo semboyan lho kowe. Lah piye? Bineka Tunggal Ika. Sapa-sapa sedulure Mbak Ika. Makasih. Oh iya. Heeh. Maju Mbak, rada maju Mbak. Heeh. Ben ketok. Ya. Heeh, ben ketok. Nah. Ana terusane nek maju ki ke depan. Heeh, nek mundur ke belakang. Naik Ke atas. turun ke bawah, masuk ke dalam. keluar. Ayo apa? Jawabannya apa? Keluar. Keluar kok puas. Nek keluar ki selesai ngono lho. Oh, wis rampung, nek keluar ki rampung. Iya. Oke. Tembang. Mau wis bar wis bar selindru-selindrunan. Saiki sing pelok ya diaturke. Ana apa wae Mak? Akeh banget. Sik endi to ki mau panyuwune? Bajing loncat. Oh ya. Diaturke bertiga. Bajing loncat ki kas Pasundan ya Mak aransemene. Diaturke ki Bajing loncat. Bajing loncat. Mbak Yanti. Kahananing wiyaga. Iya. Piye? Wis ngantuk urung kowe? Maksudnya sing loncat sapa? Wiyaga. Oh. Sok ngloncati tanggung jawab kowe yoga-yoga. Ora genah ya tindak iki berarti bertanggung jawab. Iya, Jope ora leren ya mangkat. Nanti ya mangkat. Ya witekna wong butuh. Iya. Bajing loncat. Mangga aja dibuka balungan kabeh muni. Oh ya, 1 2 3.
Bajing loncat, bajing loncat ke astana aduh ya abdi lapan narosan gede anggana bajing loncat, bajing loncat ke astana aduh abdi lepan salah sahab kenangalna tak kupatos karena kesem atas aduh karo kesahanku karena kesem atas api nah kene pakai mesti pakai hati aduh pakai hati. bajing loncat, bajing loncat ke astana aduh abdi lepan narosan gede Sadayana. Inggih sampun. Wis gek kerokan. Ya. Masuk angin. Karang ya bladekan kok ya. Iya, aku Maklum. pengen nek kerokan. Iya. Pengen kerokan. Lagi arep milih ndi? Kon ngeroki sama tante. Ya mau sing jare iso nglakokke dhuwit kuwi. Malam ini pakai tang ya kerokannya. Wah, ora kejem-kejem ngono. Iya. Ya nembang meneh. Iki oke biyanget Mbak nawolane Mbak nek ora diaturke kuwi mumet ning sirah. Iya. kedadian Tak maca WA sik ya karo alon-alon ku. Mbak Via ayo ngadeg Mbak Via. Ya. WA Sepote. dari penggemar toh? Dari penggemar. Oh, kok dari saka Ayang. Sinden ora. Iya. Mbak Via. Mbak Via. Sepote apa, Mak? Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong terus bertenaga sandang. Rumah sehat sentosa.
selamat malam, Mbok Cange, Mbok Limbuk. Mbak Via kok iso Mbak bengok ta? Kowe tak karepe bengok kok ini Wah. ireng, Mbak. Ibu Dasa Wisma lho ya. Lah nggih. Iya. Ibu-ibu PKK lho niki. Bu PKK. PKK. Nggih. PKK. Nggih. Mas Iya. PKK. Nggih, niki diaturke napa Mbak Tembangke Via? mau iki weke sapa? Iki lah weke sapa? Sing endi? Kuwi judul nyok. Sabar, sabar. Sabar. Utungan banget e. Saiki Kuwi kok emosinan. Iki jan rada mangkel kok. nyoknya. Lho gur takon lho, Lah ora Mbak. meng aku bojone ngasih ra kuat e. Heeh, dasare sok gampang muring e kowe nek ora dimuringi genti iki sok ora kalah. Terus uring-uringan. Egois. Yo, Maka nek- Ben. aku nek karo wong muringan iki seneng tak jaraki. Iya. Aku iso gawe sampean muring hanya dengan satu kata iso. Apa? Hah? Opo iki? Apa? Apa nih toh? Satu kata Katane nih ki apa? Hah? Satu kata. Apa katane ki? Apa mau? Satu kata Heeh. gawe aku muring. Aku iso gawe muring hanya dengan satu kata. Lah iya, apa? Hah? Kata-katane ki apa? Hah? Astagfirullahaladzim. Kata-katane ki apa? Hah? Piye to iki? Muringan, dheke muringan. Lho piye to? Aku gur muni satu katae dheke muring. Oh lah ya katane iki ha kuwi mau lho. Mula ya Ha kuwi mau dipegat. sing marake muring ki. Ha kuwi mau. lho. Hane iku mau to? Iya. Ha nek ngono ki marake muring. Wis muring urung. Nek Wes arek. le dipekati Waing, ra waing, mergo sok wae. gampang muring. Mergo le pekok. Ayo Iya. men. Iki weke sapa iki dititipke kanggo sik ndi WA-ne mau. Sugeng dalu nyuwun kagem Bos Jawir MS Peri Mas Kelik Cak Kelik saking PSHT Leting 40 Ustad Daspin Sepatan Timur Tangerang. Oh iya. Nggih. Iya salam-salam kanggo warga masyarakat Wonosida sing do lek-lekan tirakatan malam siji sura iki do nobar ndelok wayangan. Oh iya. Salam-salam. Matur nuwun. Terus iki mau Mbak Yanti ya untuk WA. Salam kanggo Pak Adi. Pak Adi menika saking Temuireng, rencang SMP dadi bos neng kono. Wah, matur nuwun. Disawer, wah. Malah wis kondur jare. Ya ora apa-apa. Tembange iki wae sapa? Oh iya. Saka Mas Sutik. Mas Yusuf aku ya kirim salam ya. Kanggo Ini lagi nobar di Pantai Kukup, keluarga besar Gunung Kidul. Wah. Iya. Salam buat Mas Lilik Wiono. Ini adik dari Mbak Sisilia Bubowo wonten Gunung Kidul. leres. Nggih, matur nuwun sedaya warga Gunung Kidul ingkang wonten dalem menika nobar nonton bareng. Luar biasa. Nggih. Ya ditembangke. Wong iki wis nyawer 100. Ya. Matur nuwun. Meng aku meng kari nunggu Mas Kendit ki jare jatahku rokok sak slep. Kok urung jedul-jedul. Oh, sik sabar Sabar kok ora dinteni kok ya, Mak. Iya. Iki weke sapa? Iki wae sapa ki lagune sing kae lho Mbak, sing ngene iki lho. Wong Iki yen piye? lagi gandrung, lagi kenal wis mlebu sarung. Lagu ngerti kuwi? Ah iku to. Wong yen Sarung lagi- wernane coklat, bareng lentrong ditinggal minggat. Aduh. Minggat nyang Surabaya, wong wedok keloro-loro, wong lanang kokean dosa, sok nek mati mlebu suwarga. Lho. Kose ora iso. ora iso. Ora iso. Lho iso wae. Lho kok kan dosa kok mlebu Lah swarga? tobat sik kok. Tobat Oh, sik. ya Gusti nek Allah iki kuwi. nampa tobaté menungso. Ayo. Lah nek ora kecandak le tobat. Lah ya kecandak wae ya piye carane ora nyandak ya ngebis apa ngegrab ngono kok. Ndek utek dienggo. Golek sebraan era nyandak. Pokoknya ngeyel. Ngeyel banget nih kok iki. Ora ngeyel ora entuk pulian kok. Nggih. Ya aku kok dipunjung-punjungane tak balekke lek nyumbang ming 50 e. Ya Allah, Songko atase dalang kok nyumbang 50. Lah ngirit kok. Nek aku ora ngirit kowe ora entuk bonusan gaji. Kapan? Ya kapan-kapan ngono. Wah, Mula terus Wis entek digrogoti wiyaga e. layak gamelan. makane iki liwat sinden sik lagi wiyaga. Sindan saya meneh ndregil-ndregil. Aja ngrembug internal mak neng kene. Ora internal nih. Ya, iki weke sapa?
Wong yen lagi ra peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro ireng bangir awake sapa dek ireng ngene ya duweku Mas. sanggut nyate wae sapa dek Sanggut nyate yo duweku bangkeane wae sapa dek bangkeane yo duwekmu Mas iki piye wae sapa dek mestine ana sing duwe wong yen lagi gendreng ra peduli mledo sing gunung wong yen lagi nasir ra peduli yen perang ngukir yen lagi bokek direwangi tredek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro ikat ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyanyi ra peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duwe direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro bokong simak wae sapa dek Wong sembok ya duweku wae sapa dek Bathuk jembar yo duweku irung nyatis wae sapa dek irung nyatis yo duweku sanggut bangir wae sapa wale Janggut bangir yo ya duwekmu iki piye wae sapa dek mestine ana sing duwe iki piye wae sapa dek mestine ana sing duwe wae sapa dek mestine ana sing duwe iki piye wae sapa dek mestine ana sing duwe wae sapa dek Mestine ana sing duwe Mas bokong sembok lan wae sapa dek Bokong semok ya duweku irung bangir wae sapa dek Ireng bangir ya duweku janggut nyatis wae sapa dek Janggut nyatis ya duweku Nah, matur nuwun. Nggih matur nuwun kepenak kene iki lho rampunge ngelenes Oh iya ya nggih matur nuwun ning nek ora sesuai kesepakatan ki biasane nek dirampungi ngelenes ngene iki sok enek sing ora ketrima Mbak. Lah ya rada gelo Contone. sithik to Contone dalange kuwi. Contone iki kadang ya sing urung tau krungu tabuhane apa sing ora ketekan kabar Kang Senan iki. Ngono kuwi. Duh. Rameng kuwi kaya dhewe dipecat tanpa hormat. Nek pamit rak cetha. Kula nyuwun pamit mboten nderek. Oh lah nggih Iya, Wis gek linggo Mbak Via. Matur nuwun makasih Mbak Mbak Via, matur nuwun. Kula ta niki Heeh. Duh ya Allah gematine Nggo matur nuwun Nggo nggih tukan susu arep wis duwe ya. Alhamdulillah ya Allah sing pempes e Pempes apa? lah susu kan karo pempes Kowe ora iso mlaku nyang kamar mandi apa? Lah, Isan. lah ya sing ning omah Sapa? anakku no Anakmu ora iso mlaku nyang kamar mandi apa? ya iso Diajari. Dadak pempesan barang. lah ngurung di anu Wis gak linggo. iya. nggih matur nuwun Heeh. Songo, patete diwalik songo, Mas. Heeh. Tembang anu, Mbak, Caping Gunung. Kinawala nyemplung saking grup laundry Curug asli saka Liman Karangmojo
Gunung Kidul. Karangmojo ya. Semoga Nggih. IKG selalu guyub rukun. Amin. Amin. Lagune bebas. Wah, bebas iki. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas kuwi ya. Caping gunung wae, bebas ki tegese manut karo kowe ngono lho, Mak. Ya. Nggih. Nggih menika kalih sinten? Berdua saja, berdua saja. Oh, berdua saja. Ora nambah sinden. Ora engko wae. Sindane men ngasus sik. Ya. Kuwi ben nyepake tenaga. Sapa to, Mak? Ya urute Mbak Via kuwi pentolane sinden lho. Oh, iya. Iki Mbak Ayuku lho. Lah ya Mbak Yoga kuwi pentolane sinden nang kene. Kok pentolan piye? Mergane gedhe. Nek cilik sinden biasa. Cilik iki ya pentol cilik ngono. Apa gede top maksaku biasa wae kok ora gede. Oh, lho ketok gedhe dhewe kuwi. Mosok. Kuwi sing mbakoi sinden kene ya kuwi. Ngendi sing gede iki ngendine? Ya Mbak Yoga kuwi lambuh ngono. Lah kok sing disawang ngisor. Mbah kuwi. Kang sing lenang ya ora ngerti paseksen kok. Heeh. Saben Mbak, oh dikancani Mbak Natalia. Ya. Oh ya. Piyai kene, Akamsi. Ya. Anak kampung sini. Warga Anak kampung lokal. sini. Warlock. Warlock. Heeh. Ayo yo. Wah. Sehat bugar. Liyane, waduh. Ya sembrono. Oh, Gudi. Oh. Oh. Hei, Mbok yo Kae, Mbak. nyerong sing gambak lho. Nah. Ojo. Kowe biasa lho Mbak sampean iku lho. Piye? Mau sing liyane ora di spotting ngono bareng Bluk-bluk. sampean sing medun bluk-bluk. Malah dibluk-bluk. Sing tiba apane? Lah ya karang yo bempere yo gede. Lah ya ora piye. Mula nek ndek bojo aku ki penak, ora ngrekoso. Oh, tambah. Lah Enake. kon. Aja ah. Nek wani-wani nganti dikempit lho sampean. Dadi tape. Dadi tape ora. Ape. Padha ngomah jare. Niki komunitas nggih sami rawuh. Sinten Mbak mawon, Mbak? Iwo. Dari WMC ada. Wayang mania. KPWS, IPWS, KWN semua datang Iya, di sini. siap luar biasa antusiasnya nek neng kene iki. Iya. Sing kari dhewe mau? KWN. KWN Komunitas Apa itu? Wayang Nusantara. Oh iya. Nusantara. Komunitas Wayang Mesti Nusantara. pikirannya wis rono to. Ikane kok iki mau. Iki bejo suprih ora menyang, Nduk. Lah ngopo? Nek ketemu Mbak Uut ki wis biyo. Panggung kaya jaratan rasane. Lah ngopo? Sing dirembuk ya gur seputar Komunitas Wayang Nusantara kuwi mau masalah. Iya. Lo kan sesama Se- pekerja seni ngono lho, padha-padha yoga karo penyanyi. Ya ora apa-apa. Ya makanya juang ini langsung gercep banget lah perungu KWN. Sapa juang? Juang, iya. Kae mono, Mbak. Iya. Bawani caping gunung. Monggo, Mbak. Saben bengi Nyawang. nyawang Oh. konang Ora jengglengke, Mak. Ora sah. Sing ngendang ben ngaso. Ya. Karo jagung-jagungan karo Mbak Uut kono lho. Lah ya to. Bahas bisnis. Suwe ora WA aku lho. Heeh. Oh. Tak titeni. Wis 2 tahun ra WA aku, mbok ya tekok. lah WA-ne dilebokke WA-mu lebokke ora Mas? WA-mu lebokke ora? Mbok ya tekok rego-rego wedhus saiki pira ngono lho. Aja nek di WA dekne aja. Lah apa? Kowe ngarep nyilih hutang. Ya ora. Aku wis buktine aku wis. 10 yuta dadal wis. Sampai jumpa wis kur ngono. Cok-cokan. Heeh. Iya. Apa-apa. Yen memajang mong karo janur kuning
Mbak Ika? Apa kowe mau? Kembang. Kok ora ketoke? Apa? Kowe mau lho lek ngajari. Aku yo rada kok anu sangler. Beda ya. Kembang. Cengkoke gareng tralala. Iya. Kembang wae watan gunung Kene iki kendhange ditibake gunung tak tung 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 detang tak dang getut tak ketung denang tetung gini. Nah, sesuk neh wae nek nang tanggal pira ngono Mas. Kowe siap lho ancang-ancang lho. Wis men tampanono nek dhek ancang-ancang ki tampanono. Ngono ta. Mulane kok pendak jemuah kliwon ki nyang semen jare aku ning semen iki. Kok pamit to? Mbok aja diomongke neh. Ora apa-apa. Wis rahasia umum. Pacitan iki. Pacitan. Pacitan. Tung tung tung. Serwi. Panas udan Gunggong. panas udan panas aling-aling. Mbak Natalia Dalah. jenengan niku Gunung Kidule pundi? Kula semen. Semen. Nggih. Semen. Oh, sik. Mas Roni ki neng semen ki neng nggone Mbak Natalia apa neng nggone Mbak Uut? Ayo. Iki. Jan wis. Jan. Capoy. Caping gunung Natyan wadon nadyan wadon sarta koplo jaipong langsung terus medley sesideman karo podang kuning Mas. Oh iya, Mak ngiras pantes dicepetke wektune. Ya, Ca. Dek jaman berjumpa Podang kuning mau wis kok. Iya. Cek. Enggak. Jarine wis mati.
IPWS. Loh, IPWS. Ini malam ini banyak Banyak Mas sekali. ya yang Komunitas Komunitas Iya, yang wayang datang ke sini. nasional, mana suaranya? Yeay. orang main komunitas wayang sing teko. Hah? Komunitas pecinta sepak bola ya teko iki. Iya. Kompak semua. Hala Madrid. Heeh. Ya. Sokar bisa nyanyi gunung desa Seriune. Sisi Demak. Kowe becik paten nata. Timbang apa bisa Aku isih mampu ngadeni salahku. Monggo boleh bercanggung, takkan bercanggung, ketukangan rimbang. kaya-kaya ngelingake. Ora kebumbak gunung, lahir makan lampung, ruko ngarep Blunder ya men, Nduk. Ya ora apa-apa. Iya, biasanya nek HI Ora apa BMC langsung brul biasanya. Enggak, besok ini juga WMC mau ulang tahun, Mas. Wayangan juga? Wayangan juga. Di mana, Mbak? Di Marakas. Marakas. Dalangnya Pak Sri Kuncoro. Pak Sri Kuncoro Ya, sing di kagungan Marakas. wayang iki. Nggih. Diumumke sisan. Benjang dalu ugi wonten gereja Pasar Kemis. Nggih. Bapak Agus Keli. Pak Agus Keli. Nggih. Wah, luar biasa. Monggo sareng-sareng dipirsani. Nek Gayengke. Suro ki pancen sasi Suro ki daerah Jabodetabek khusus iki akeh wayangan, Mbak. Iya. Sok mangkabari aku, Mbak, kapan wayangan meneh ngono. Terus Nah, nyusul. Iya. sangu apa nonton? Aku arep nyang Sudirman sih. Ndelok wayang. Iya. Ya, bacotke Sri Uning mengko. Ya. Urip ana kutha gedhe, kuwi tak tukake. Rasa isine, kuwi apa-apa bae, nadyan sesi demam, mesti Sriuning mesti kotubang, laput tresno lan sabaya pati. Kaya-kaya ngelingake. Marang Raden Wiratmaya, Kados Prasetyo, Amandang Ganti. Ya, disusul liyane berdiri kabeh. Oh iya. Dikebaki panggung. Le mangan koneh. Oh, mangan wae.
Lah mbok yo men lho. Ya pantes sindene. Wong urip ki kok ora entuk. Sindene Sing Yusuf digoleki itu pangan lemu-lemu lho. ya sing ngene iki. Boros kebayak Angger mundak lemu Ganti kebayak ukuran. yo ganti. Yo kari dedel lho. Oh lagi munggah panggungnya Sopi, nasi goreng lho. Ora lemu piye makmur melu Yusuf ki. Bledos tenan ngono. Rakyat toko sing nggo tombok saweran. Iya. Ya. Ya terus. Rada rene dilonggari jarake dilonggari. Nah. Awas Mbak Uut cerak buta ngati-ati ngono nek dimplok. Iya. Nek dimplok sing kendang maksudnya. Cek. Pas kok kuwi malah. Seneng kuwi. Ya, terus ke. Kelangan lacak. Lah iki mau Sri Uninge wis lekas urung? Ya. Oh. Sri Uning datang cerita dari Tresno Kadange pribadi. Wirat Moyo Putraniro Rame Adipati Tuban Si Uning putrane Adi Wongso pasti nalika ing Uni Katupa ing Wadjawaka Dobrak tanding lawan minat singgo Ngedrami ampuh lho. Ya. Sok ngedrami Dewa 19 kok kuwi. Ya. Katresnan. Ya. Tresnane Wirat Moyo Dinambine ning Rara Sri Uning Senadyan wekasanira Teleno alabung negara Matur nuwun. Ya. Gelang alit mengke nek gara-gara nggih Pak wektale pun ngangsek. Ya. Matur nuwun diaturke tetembangan. Ya. Mbak Uut. Penere jenengan ki karo aku ki tante kok jane kok. Iya Bule. ponak, yo ning kene ya mosok aku nyeluke Oke. Le, sampean nyeluk aku tante ngono. Kelingan biyen jaman jenengan isih ning Bayat ya kae Mbak. Nggih. Aku melu bapakku ning Klaten ki Yang bayar. sok dolan ning gone jenengan. Lah iya nyanggon aku ya njuk tak ladeni adus ya tak Lho, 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 dusi lho, kowe lho, iki lho. mbiyen. Mbok meneh. Nah saiki yo Lah apa ora iso kesenengan. adus dhewe saiki? Eh? Saiki apa ora iso adus Lah dhewe? aku sok memeng mau coba. Mbok menapa nek didusi iki terus menumbuhkan rasa semangat. Lambe murah ya. Tak neruske lakon. Sehat selalu pokoknya ya Nggih. Mas Dam. Panjenengan ugi Mbak Nggih, Uut, amin. Suhesti kalian Mbak Ika Salsabila. Nggih. Sehat selalu, sukses selalu, Amin. anggenipun meniti karir, nindakaken laku dharma berbudaya untuk Nusantara. Jayalah Indonesiaku, Jodipati. Yes, yes, yes. Merdeka. Oh.